Wah, nah iki. Iki sisan mring awakmu, yeah. Keluarga saking Lampung. Wah, iya. Engkang pundi menika? Iki kelingan anger Lampung niki. Nyuwun gendeng. Lho, kok lah iki lho, iki lho, iki piye? Iya, iki tulisane gendeng. Nyuwun gendeng. Lah niki pun gendeng, Mbak. MC-ne iki sing. Nggih, setunggal gendeng, gendeng nggih. Menika gendeng sambel kemangi, Mas. Gendeng sambel kemangi, Pak. Angka kaping kalih menika caping gunung lah kuwi. Kagem keluarga besar Bapak Supriyadi matur sembah nuwun. Nggih. Nggih, matur sembah nuwun pun maringi amplop piye. Ketok loro kerep. Ayo. Lampung iki ana kopi. Heeh. Karo nek mengingat masa lalu lagune apa, Mas? Cintaku jauh di Lampung. Lho. Wes setahun lawase beda Bang, Lampung ayo Jawa. Heeh. Niki napa riyen? Ha iya sak-samar nyambel sik apa capingan. Ya. Sambel. Menawa capingan ya wis seyup. Sambel riyen nggih, Pak. Iya. Sapa sing diuleg? Pedes apa mboten? Nggih. Tak kok gangke. Niki paitan mawon. Bubar nyambut.